ono banyu kimplah kimplah gede jembar opo iki kang tenaran samudra aku bakal dolanan banyu wah. Wow.
sapa tambuh sapa weruh tu punika mesti kaning dewa kepisik Sang Hyang Wisnu Bathara ya Sang Hyang Narayana ya Sang Hyang Madu Sudana sekalian garwa Bathari Sri Yuwati putra putri negari Medang Kamulan samono lagya kasangsaya ing wana roban labet ketaman bendo ingkang rama Sang Hyang Guru marmo numpal keli katulo tulo katali kasangsaya sinangsaya nenggih jalma kekalih
Yayi. Kaya mangkene rasane titah ingkang karoban panandhang. Maju kena bendu, mundur kena satu. Kabeh awet pakartining pun kakang, kang waswani ngewat marang Syabdi mongko. Sira iku putri sesengkeraning Rama Bathara Guru Yayi. Ora kaya ingkang miling-miling andhedhangkung ing kono. Sanghyang Bathara Ismaya tuwin garwa Bathari Senggani. Madosi pundi papanipun ingkang putra keponakan. Mulat ingkang putra ing madyaning Wanaroban. Saksana handhatengi Sanghyang Ismaya. Nggih, wokan prapta ya nggih. Dewa Sukata marang sureng prang hangudani arum marum sungkem pangabekti kunjuk sahandhap pepadawa. Semanten ugi kula pon Sriwati ngaturaken sembah bekti pukulon kekalih. Iya ya. Ngger wong bagus lan wong ayu wis lan Sriwati. Ulun tampa pangabekti musak kloron. Mung puja pangestune pun bapa wae tampanana ya nggir. Iya kula, pangestu ulun tampanana ya nggir. Ngene nggih, pangestu paduka pukulun kekalih kula pundi dadosa jejimat. Kula nuwun nggih, pangestu paduka kula pundi dados jejimat. Wapa kulun? Ya, kepiye yai? Mekaten menika titah ingkang ketaman bebendu awit saking dukanipun tiang sepuh menawi kula kanthi lila legawa anglampahi namung ingkang dados sumedhoting manah kula dene Yayi Sriwati kasempyok ing aradan ngatos kedarang darang gesang angayam wana ing madyaning wana menika wapa kulun. Yayi Sriwati paribasan ngantos dados tiyang ingkang apa papariman Mulandara pukulun. Rama diwan ning son Yayi Bathari Senggani bakal duwe atur apa wis kono. Bato-bato-bato
badanipun kami tegan dateng putra. Namung bot-botipun katresnan kemawon ngantos tegel yang sarakan putra lan mantu. Nini Dewi, ora mentolo jeneng ulun nyawang jeneng kita. Ing atase putri Sulistya ing warna pajaning noto, teko kasio-sio. Aja nganti kadlarung mapan ing tengahing alas kulo. Ayo, tak boyong ing kayangan sunyururi. Ora-orane bakal kapiran urip mungger. Boten pukulon. Nadyan lebur, tumpur kados pupur. Kula tekad diuger sumandeng pukulon Bathara Wisnu. Wis, wis Bathari Sengganil lan Bathara Wisnu. Wis dungkap titi mongso kala. Sakabeng luputira bakal antuk pangaksama. Mula Kang Saka pinggir jeneng sira sowana nang asaning Kang Rama nandukna pamaratobat. Kiraku bakal uwal bebenduning ramamu ya, Nggir. Duh, wapu kulun. Persajan kemawon kula ajrih dateng dukanipun Rama pukulun Bathara Guru. Kapilawur kula miwah Yayi Sri Jiwati. Kadarang-darang lampah wonten madyaning ngono dados janma wanan salaminipun. Weh, sida dadak melu-melu kaya putine wong jagat. Diwasan jagat lalien kalukane. Oh, ya. Nggir. Wis inggih. Pun wis ngerteni sakabeng lelakon lan panandangmu. Pun wa rumangsa prihatin lan sakake marang jeneng sira. Ing atase kowe iki anak ing dewa kok mapan ana sakjroning tengahing alas. Mula Kang Saka kuwi ya, Nggir. Ayo. Jeneng sira sun kanthi munggah ora ing kayangan ujung giri kloso. Tak sewanke ramamu dimen entuk pangapura ya, Nggir ya. Ngene nggih, sumangga kula dherekaken wa. Ayo, ayo ya.